dadi kok emosi. Sabar. Mbok yo sabar. Apa-apa diolah dene laren urung. Sabar, wong tua ki sabar. Sing sabar. Aja Hawisom ku kepiye? Hawisom. Sing sabar iya aja sumelang iya. Ganjane kata rada kapetan. Nuwun sewu Bapak Ibu monggo bubar sedaya. Iki jan kon nanggap wong edan rangane. Habisom kon matane. Yen pancen jodoh ora bakal urang jalan. Yen pancen jodoh ora bakal urang jalan. Kowe kuwi ketua apa gur cenguk-cenguk ten iki? Aturen anak buahmu kuwi. Ngandakno asmane Teguh Mulyana. Anak buahe ora kena diatur. Men, Heh. kenal. Lah malah ora dicowok ora ditambahi kuwi. Aja gampang muring, ndak gampang menyor, Mbak. Lah wis gebacut. Wah, jan saya tenan lho. Ngolah wong tua. Tambah menyor karo Yen pancen Kayak ngasih nyeputur. Yen pancen jodoh. Kupengmu dalungoke lho. Ketuamu lho. Ngisak Mbah ngisak. Yen pancen jodoh ora bakal kurang dalan. Flower. Muga-muga lambene Ya, Wak. nyanyah kok. Tenan lho. Ono penyanyi sesuk dwotor teng jebrik. Ayo War. Adan gini ketuane kuthuk-kuthuk nang kene. Mbah War, Ayo kek. nek maam ki duduk. Heh. Wah, Adan sih Mbah, adan Mbah. Maam kok jaru ngadeg Mbah, paling ora mangkurep Mbah. aku ki lungguhmu kekebaan wetengku kayak iki karo mangan ngadeg ra isih nyemplung.